rame-rame suarane tapi rong singkat tebian lamat-lamat di ngawang-ngawang kesibir kena angin gunung lakai lakunin badan halus sedinane badan siji susah hati kesenian kebudayaan jasa tapi lumayan kali seni kanggo hiburan sing maksud yang rapetakan wong maduluran panitia paulut kampi sing maksud yang rapetakan wong bebaturan ngaturaken salam kangen kangge sesepuh desa Tambiding terus sarang mamaku tambah kedik sarang panitia babuyut tambah kedik mama kuncine adik sarang masyarakat tambah kedik sedaya sih tumut menghormati sugeng rawuh kangge mama puput sareng bapak yayan mama yang bos abasel sareng bayuli anake mama kunci kolonge keding sugeng rawuh kangge mama kunci mimi kunci buyut depok ketahadi sareng babe cakwan posing cilik esukna kira saranaki Pak Guru Ali kang ditakir godong esuk mikir sarane mikir kang dipikir Mama Santi kadang-kadang papa yang bos abase ajalan misal kang wadul bos warna baja Mama Santi singanan Saudi dene kali makadali ngali mumpung ning dunya jangan tuki membarang nafsu semantap kedung rakane sing ketempuan matur kesun kangge Mama Arumi sing da wilayah Tambiding layung sore pada gesu katon bae masak lebete Mame Arumi sing da wilayah dene sareng babe cakwane koding minangkane bos sing cilik dewe jilbab jadi tulis ke dalam janji ada tema Pak Guru Ali digawak Mama kunci mimi kunci bui tambi kembali duren kayu batu pada
sinigeg ingkang wonten dumateng tlatah Cirebon Nagari lenggahipun Sang Sinuhun Sunan Gunung Jati Purba ya Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah seorang guru mursyid guru Torekoh Sataria enak lagi lengganing sitinggil binaturata kursi gading gilang kencana kedugen tamu agung saking Dermayu Raden Narya Wiralodra putra Bagelen kairing maring paman Wiralam Sijan dodoke sambere kepsileang lung janggane kuncup mastakanipun ngentosi ngandikane Sang Sultan Wong Agung Cirebon mau kadiat cantuk menta warsari cantuk namineng godhok menta wong jejaluk warsa tembunge udan kaya dene kodhok ngarep-arep udan kapan tunibane kapan ngandikane Sang Sinuhun atinipun manahipun kadya tirta komala tirta tembunge banyu komala tembunge inten kaya dene banyu klebon inten gemelap gemebyar kaget kemawon kolbunipun gemrenggeng swantenipun Sang Sultan Wong Agung Cirebon Bobo Mas wong kang duwe pengaruh samana dodo kakang tetep kang ajeg saderenge sun priksa maring saliramu Wong Agung Dermayu Raden Narya Wiralodra linggih kang tetep saliramu saderenge sun ngormati saliramu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Wong Agung Dermayu tebih-tebih saking Dermayu lumampah sampai dugi tengarsanisun wonten prayogi punapa wonten keperluan punapa mangga bilisun saged nyelesaiaken persoalan kaya mengkonon Wong Agung Dermayu pangapunten Kanjeng Sinuhun Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah isun tebi-tebi saking Dermayu dugi mrene badhe pailaran guru mursyid angsal warta selenting kebakta dumateng angin angsal warta bahwa panjenengan iku guru Torekoh Sataria guru mursyid isun badhe sabda guru dumateng panjenengan iku angsal mboten wong arep sabda guru ilmu ketauhidan sapa bae tak trima maring isun wong arepan tobatan nasuha sapa bae tak trima maring isun wong arepan ngulati ilmu hakiki kebenaran sejati sapa bae tak trima maring isun apa malih kang dugi kiya Wong Agung Dermayu Raden Narya Wiralodra matur kesuwun Kanjeng Sunan Gunung Jati Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah isun badhe maguron Torekoh Sataria dumateng panjenengan tapi saderenge
isu niki nyuwun agungipun pangapunten. Kula sarencangan bilih kata kesawonan, kata kesalahan, kata kelepatan nyuwun dinampura dumateng panjenengan. Bilih salah kata, salah ucap, salah langkah, kirang sopan, kirang santun, isu nyuwun dinampura dumateng panjenengan. Iya tekambura sadurunge awakmu jaluk maaf, sadurunge anggamu jaluk ampunan maring isun, tekampura putra Dermayu Raden Arya Wiraloka. Matur kesuwun sanget Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati. Kula badhe pitangledan tentang mursyid sejati ku kados pundi. Ia mengkotak jelasna maring isun apa iku mursyid sejati. Den aduh ngulati mang mursyid maya ora usah meng Cirebon Den. Tanggane kula ganarane mursyid. Ana uga sebelah wetane kula ya arane mursyidin. Ko mursyidin ana ning kanaga. Aduh mong Cirebon ngulati mursyid. Iya ning tanggane nyong ya ana mursyid. Paman Wiralamsi jan dudu ngulati wong arane mursyid. Insi istilah mursyid iku guru sejati, din sebute mursyid. Waduh, kuning tanggar yang begana emang mursyid. Aduh, ngulati mursyid. Takkan Cirebon sama melaku. Ada pokok terang dijak kondangan. Yo jeden, yo je, kaki kaki Wiralamsi jan ujung Cirebon je. Kondangan je. Ning Kanjeng Sunan doli mangan sing enak je karo empal sapi, empal gentong, empal wedhus. Dudu arep kondangan meng Cirebon isun ngarep sabda guru ilmu. Ai lurung ilmu mene-mene ku. Ai pokok terang dijak mangan kondangan ya. Aduh, anak baik iki. Pemomong Raden Wiralodra kuping rada aduh rupane sih. Ngomong lati guru mursyid ya. Ngaranane mursyidin. Mursyid arane wong. Kanjeng Sinuhun nyuwun apunten maklum mawon iki Paman Wiralamsi jan pangrungone rada tebi. Iya wis ora apa-apa. Maklum bae wong wis tua, ya pendengarane, ya pangrungune, ya wis mulai kurang iku ya hal biasa. Dadi kados pundi Kanjeng Sinuhun kang den wastani iku kang den sebat mursyid sejati. Ake guru, ake kiai, ake ustad, ake guru spiritual iku dudu kabeh iku den gelari mursyid. Dudu kabeh iku den sebut mursyid. Sebab mursyid iku dudu sosok wong kang sibuk ngumpulaken wong. Dudu sosok, dudu manusia kang sibuk ngulati murid. Muride seakeh-akehe, muride sebanyak-banyaknya. Dudu mengkonon. Mursyid iku guru kang mengarahkan hatine manusia, kang mengarahkan kolbune manusia ngadep maring Gusti Allah. Iku guru mursyid. Beli ngedadekaken dirine sebagai tujuan. Maksud isun sebagai tujuan ing kene
dadi wong kang terhormat, dadi wong kang terkenal, dadi popularitas. Guru Mursyid dudu ngulati terkenal, ngulati terhormat, ngulati popularitas dudu makanon. Tapi Guru Mursyid iku sebagai petunjuk jalan menuju tujuan hakiki. Tujuan hakiki iku yaiku ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaya mengkono mau keberhasilan Guru Mursyid dudu karena akeh pengikute, dudu karena akeh santrine, tapi keberhasilan Guru Mursyid iku ngejadian akeh murid-muride kang hatine ngadep maring Gusti Allah. Kaya mengkonon mau wong Bagus Dirmayu Raden Arya Wiralodra. Kados mekaten Kanjeng Sinuhun Syekh Syarif Hidayatullah Guru Mursyid kedah mekaten. Bokatisun Guru Mursyid ku wong kang terhormat, wong kang kathah santrine, wong gadah pondok pesantren, wong alim, wong ilmu, tapi muride pirang-pirang. Ya dudu makanon, ukurane dudu murid, ukurane akhlak, ukurane keikhlasan, ukurane keimanan. Sapa wonge kang bisa mbimbing muride, mbimbing nafsune, mbelenggu nafsune ngadep maring Gusti Allah, iku Guru Mursyid. Sapa wonge kang bisa mbimbing nafsu, mbimbing nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu supiyah, den bimbing mlebu maring nafsu mutmainah, nanjak maring nafsu rodiyah, nanjak maring nafsu mardiyah, nanjak maring nafsu kamilah, sehingga ngedadian insan kamil yaiku kang din juluki Guru Mursyid. Pantesan panjenengan den gelari insan kamil, berarti panjenengan iku ya Guru Mursyid sejati. Isun ya beli salah ngilari guru sejati, guru torekoh satariyah. Aduh, ngurati mang satari mah ya tanggeriang den. Satari ya tanggeriang arane satari. Gah, sing duwe pandhe arane satari. Mong Cirebon. Ngurati satari ya. Aduh, gak. Sirape ora beres. Lungo kenapa manis ndudungi lari mang satari. Kinki wastane toreko sataria. Waduh, yang ngarep itu bayi kokoh. Ya wis gage lah, bahkan kokoh mah ngobong, kok tak kokoh apa wis lah wis ayo. Bari kokoh. Ngomong aja satari aja satari. Toreko aja kokoh. Aduh. Anak-anak baik. Iya den maklumi baik. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sinuhun wis ora apa-apa. Pemomong awakmu ya wis anggep bae lah bodur. Abang anggon pantes aman rupane langit lirik matane pengen pisang kanane
ayu galas kasih ukuran lambe tipis kepada dayu anak denut menger-menger wong ayu keton dengeset toli mengkenen Arya Wiralodra wong agung Dremayu singaran guru mursidiku dia guru ruhani guru jiwa sebab ilmu iku anarong maju bisa ngedadian cahaya bisa ngedadian geni kados pundi Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati ilmu dadi cahaya lan dadi geni iku kados pundi ilmu kang dadi cahaya iku ilmu kang bisa bimbing ruh ngadep paring Gusti Allah nimbulaken ketawaduan nimbulaken kejuhudan nimbulaken muhasabah nimbulaken muraqabah nimbulaken mujahadah nimbulaken musyahadah iku ilmu kang bisa dadi cahaya tapi yen ilmu iki ngedadian murid sombong takabur ngerasa pinter ngerasa wani ngerasa dijaya ngerasa sakti ngerasa luwih baik daripada wong liyane cuman dheweke kang bagus wong liyane iku elek wong liyane iku jelek iku ilmu dadi geni dados mekaten Kanjeng Sinuhun aja ngumbar kesombongan aja ngumbar kedijayaan aja ngaku-ngaku sakti ngaku-ngaku pinter kados mekaten ya kaya mengkonon mau baka ilmu sejati ku ngedadian dirimu panak dirimu lenyap mati sajroning urip kados pundi Kanjeng Sinuhun mati sajroning urip mati sajroning urip iku aja ngaku-ngaku dirimu iki kabeh ubausike iki Gusti Allah kang dimaksud mati sajroning urip dudu pecate ruh kelawan jasad dudu pecate ruh kelawan anggamu tapi matine ego matine pengakuan kaya dene contohe awakmu ngaku-ngaku kah wong kan sipulan lamun beli kenang isun masa dadi wong agunga kah sipulan lamun beli kenang isun masa pinter ahli kitabah kah sipulan lamun blinten bantu marisun mangsa sugiya iku arane wong kang ngaku-ngaku nyatut ale Gusti Allah maksudipun pripun Kanjeng Sinuhun nyatut ale Gusti Allah iku kang berbuat Gusti Allah kang ngakui awakmu kang berbuat kang lakuaken Gusti Allah kang nyatut namane awakmu dalilillah haula wala quwata illa billah aliyul azim kaya mengkono isu niki laka daya upaya laka kemampuan apa-apa ora duwe kebisaan apa-apa ora duwe kemampuan apa-apa kabeh iki dinwenehi saking Gusti Allah kados mekaten Kanjeng Sinuhun ya kaya mengkonon tuli wong guru mursidiku ibarate banyu bening ibarate cahaya banyu bening banyu kang adem ora ngulati wong kang haus
Tapi wong kang aus, wong kang pengen nginung yang ngulati banyu, kaya saliramu ngulati guru mursyid. Isun orang ngulati murid, orang ngulati santri. Sing arep ke guru isin mangga, sing ora ya mangga. Anak kang ajari bismillah 5 tahun durung katam-katam pogalyana. Anak kang ajari alhamdulillah bae 5 tahun ora tamat-tamat terus pogal mari nyantrine ya mangga. Kaya mengkono mau sebab isu ngajari laku dudu ngajari ilmu kecerdasan, ilmu kapinteran dudu mengkonon tapi ngajari laku kira-kira atine madhep mantep maring Gusti Allah. Oh kaya mengkonon mau Kanjeng Sinuhun ya. Guru mursyid iku kaya dene banyu bening, kaya dene cahaya. Cahaya orang ngulati mata. Orang ngulati miter-miter nyinari matane manusia, tapi manusia ngulati cahaya terang. Ngulati pepadang. Wong kang lagi matane lagi ora kedeleng, wong kang lagi matane peteng yang ngulati cahaya. Iku kang din juluki guru mursyid gambarane yang kaya mengkonon. Nggih matur kesuwun Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jatipurba. Ya wis bareng-bareng belajar bae karo isun. Isun uga ya masih belajar, masih sinau. Masih ada grup Mitra Jaya Mama Elia yang menjaga kediri Mama Yamil, Mama Sofian, Mama Wulani masih tetap pilihan ning waktu lagi sekian sece mama yatim ngomongan siap balik wis mana mau dapet nanti lurus sece dadong ngelak masih ada Sukadana masanya masalah gue kecil namanya ajaran apa yang bagus saklikiwan itu ini negan ini lebih sampai selawasi
sekadan punya sen bilai pipisane bilai mamanya mama sapang melane gede mama canudin mama cis mama asai gede Wong Agung Dermayu Raden Wiralodra awakmu wis mantep napa dereng ngarep sabda guru toreko satria maring isun. Nggih Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Purbaisun sampun mantep badhe sabda guru. Syarate napa Kanjeng Sinuhun? Syarate wong sabda guru ning toreko satria mengko awakmu dintalkin dikir kopi dikir siri dikir apa mengko isun tak tidokaken 7 titik cakra latipa dikire ya wis den rubah awakmu biasane dikire santer sampai biasane ning ngemik ning membran saiki dikir kopi dikir siri dikir kang ana ning sajroning kolbu ora krungu wong liyan ora ketenger lambene gemeter lambene umang-umik jananaken dikirullah tanpa wengenan ora mengkonon ora weruh wong liyan kang weruh ya dirimu dhewe kaya mengkonon mau iku arane dikir syirik dikir kopi dikir apa dikir kul jasad dikir sirul asror kang tanpa huruf tanpa kata tanpa kalimat tapi ya eling maring Gusti Allah. Nggih sun dereng ngartos Kanjeng Sinuhun ya mangko dentalkin dikir karo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lambene ngucap lisane ngucap hatine nyakseni kang wujud iku ya ora lalian yaiku kang wujud iku ning alam semesta iki ya Allah Kanjeng Nabi Muhammad yaiku ya utusane Rasule Gusti Allah kaya mengkono. Aduh, Den. Pokok terang meneku ya harapan takon naktu dina kapan gak kawinan panjenengan. Kapan harapan jojodoan tuli dina bagus siapa. Tuli nyonge mangan ngopi neblok ya beli. Ning kene le. Waduh, ki men-men iki kelanti. Dadine arepan takoni ilmu ta. Wis paman aja ribut ngrecok panganan bae gayeman bae. Isun mene iki dudu arepan takon dina kawinan dina hajatan. Kanjeng Sunan Gunung Jati kuya gurune para aulia, gurune para ulama. Ki Ageng Bungko isun perintah omongana para dayang, para mban, para ceti, para pembantu isun kongkon ngurmati wong agung Dermayu Arya Wiralodra gawe masakan kang enak gawe dedaharan kang enak kang halal minuman kang seger iki dinurmati aduh-aduh lumampas saking Dermayu. Nggih, Kanjeng Sinuhun, aku pada merintah para dayang, para mban, para ceti, kongkong damel masakan kang sedep, kang sae, kang ngurmati wong agung Dermayu. Ya wis gagya perintanen iku wong agung Dermayu gage durmati Paman Wiralam sijane rupane wis ngelimangan. Yang limangan Kiai
Waduh Indramayu saus ini Kiai. Waduh, ya percuma Kiai. Aduh sungkan mrene toli ora mangan sih ya. Oh. Pegel sih. Ora li apa-apa, ora mangan ora apa ya. Waduh. Dikit kan nyong maca surat dingin gini. Waduh, Kanjeng Sinuhun, ana wong kirim surat. Kirim surat ku Bapak Haji Mantri Mudasir karo Bapak Guru Mulyono, oleh Mas Menir Pangki wale Bekaryoto jaluk lagune Serat Salira. Ayo, wale Be Karyoto sarjana hukum sareng lawyer lagune Serat Salira. Salira pos pegadaian Gamblang Kang Joni Kang Leo Lura anggap Serat Salira Bos Lelo Serat Salira Mas Tanya Pendekar Yono Wengi tadi tos katampi Mas Leo Kantunan Bapak Haji Kang Geni Kejodohan Kantunan Mabu Tusangki Mama Tuto Saat katresnan Sabodaran Bapak Ibu Mama sabar bos dalam jaya cinta orang Papa Iqbal sekali lagi Mangga beri elan Gusti Satu Rasa Adar moto lepat doa Mondot Sersan odot sersan andi pipis Serat Salira Mas saya pos kemancingan Dina jajaran Kalimantan Mama wali Bapak Haji Mas Leo Mas kedua Tusapun Mas saya pos kemancingan Serang aturan Saksian Mas Semi Mas Kincu Aunis Majapahit teka badan Cancaya Moal Walaksana Mendak Ayo dia Mama itu tuh Mama sabar Sasar Pajono Bapak Pembina Kejudean Pajono tenang Kang Joni Ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala Papa Iqbal sekali lagi ada moto siri antosan kali sadar moto Papa Iqbal sahira timur lama
Sampai di sini dulu sedulur. Lalampahan Raden Wiralodra Sabda Guru Torekoh Sataria dumateng Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati gampang dilanjut pada episode kedua. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.